sowan nang ngendi cah iki? Boyo lali. Sowan menyang kutha Huk, oper Ariel Tatum. Sing salah dhek to. Engko sing disalahne aku, salah ora tanggapan. Mulane koyo anglo nang karaoke. Kok sendirian ya golek salah. Sing salah mesti aku mendhian. Salahe sepi. Kok dibong lho, Pak? Selendang kuning Nonano kang saking wukir. Huk, bir kita. Suara kurang permana ning wasisa ngumro. Napa le? Oh, tanda tangan. Oh, nggih. Wayang napa niki jenenge? Bathara Guru. Bathara Guru iki adike sapa? Bathara Guru ki adike Pak Bathara Dosen ya. Ditanda tangan itu pundi niki? Nggih pundi? Nggih sapi niki. Nggih, niki lho. Dongane esuk dadi dalang kondang ya, Le. Bojone akeh. Enggak boleh ya, Dek ya. Nyuwun THR Pak Dalang, Pak Dalang niku sugih saesule tenan. Provokator tenan. Nah nggih, mosok sampean gur nyuwun tanda tangan tok. Sampeyan milih tanda tangan apa duit? Duit. Tanda tangan, sik. Niki Mak, niki. Sampeyan tanda iki rungono bir. Iya. Iki cah cilik sing ikhlas. Ya. Sampeyan tanda tangan karo duit milih ndi? Tanda tangan. Iya. Tepuk tangan untuk anak kita iki. Ya ngono ki. Ora kaya sindene wajahe kaya kotak amal malan ya. Lah duit kuwi penting, sama nek ra duit ora iso tumbas ciki nggo. Aja nggugu omongane gurem cecek. Gunung cecek. Gurem iki kewan cilik ning gateli ora ngono. Tapi jeneng ini yo mbok yo sing anu to Pak, mosok ada anak kecil kok gak dikasih apresiasi. Aja cetel-cetel to Pak. Nyo 100. Susuk 80, ayo. Nggih iki lagi buka dasar dijaluki. Lagi apa? Yo. Angung rum. Sinten? Awakmu. Angung rumarang bendara. Mano. Yasu lestia. Pijer ngincangake halis. Masuk berdua. Terus no